Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulur-dulur, piye kabare? Kita sami lujeng anu ora kurang apa-apa. Kecuali sadu sampe iki mesti kurang. Ojo masa iki ku ya yang ditakoni kabar iku jawab udah sehat. Tapi alhamdulillah isi sumber sisilan. Teman nami kula Claudia Sampedika Yuri. Kula saking SMA Negeri Loro. Kula kelas 12 Gangsal. Mriki kula badhe stand up komedi ingkang ada irah-irahan geguyonane uripe wong jaman modern. Ngomong soal iku ya, aku iki urip ana ing Jawa Desa. Nanging urip ana ing Jawa modern. Wong Jawa iku miturut alus, sopan, lan orang tertakan. Nanging notifikasi HP saiki ku ya luwih kereng tinimbang wong muring-muring. Contone, saiki ku wis jatuh tempo, iku pada notifikasi tapi kok kurang ini. Beda karo ibuku nek lagi utang. Ngomong ngene. Nduk, piye kabare dhuwit dik wingi? Alus tapi ngretek ning ati. Nggih terus, urip ing jaman modern iku kadang gawe aku ora nyambung. Contone wae healing. Jaman biyen nek pegel iku lak turu sih. Tapi beda karo wong jaman modern saiki. Wong nek pegel saiki iku ya healing, posting pantai. Terus caption-e iku butuh ketenangan batin. Padahal nyatane iku ya 15 menit numpak motor budal menyang sawah, foto nganggo filter biru. Terus mulai kena pilek. Pilek seminggu pisan. Ngomong-ngomong soal pilek, wong Jawa iku nek lara iku angel ngakune. Contone wae, aku pilek. Ambekan sesek, mambu yo ora krasa, tak pas ditakonin karo ibuku. Gak apa-apa ta sampean? Kula jawab mboten napa-napa, Bu, namung kecantol angin. Iku kecantol angin? Apa kesurupan angin? Saya ada yang ngomong soal bahasa Jawa. Apa iku kadang nek ngomong kromo iku ndredeg. Tapi saiki ngomong nek karo arek cilik iku nganggo basa kromo. Tapi nek ngomong karo wong sing luwih tuwek contone ibu gawe basa ngoko. Contone, aku ngomong karo ibuku. Bu, mangane ning endi? Ibu ngomong, ya kono ngomong karo anakku kono. Ibu iki wis sarkas rek. Tapi nek ngomong karo maratuwa, adekku kudu sopan, lembut, ora blak-blakan. Kayak maratuwaku namane aku mangan ini. Nduk, sampean sampun dahar apa? Kula jawab, sampun Bu, sampun dahar. Padahal asline ku ya wet aku iku krungu sampe ade sebelah. Semarot aku ngomong ini, ya wes, nek sampun dahar mboten saya satu laske mak. Iku jebakan rek, iku jebakan. Wong Jawa iku udah ditawani pisan, nolak. Tapi nek ditawani ping 3, iku baru gelem. Tapi ora berlaku gawe maratuwaku rek. Ditawani pisan, ditolak, ora ditawani maneh. Wes ketune saumur-umur. Saiki ade ngomong soal HP lan teknologi. Wong Jawa iku romantis. Tapi romantis akeh seneng offline. Contohnya, bapak karo ibu ngomong ini. Bu, ngopi kene lho, ben anget. Ibuku ngomong, ora mas, aku ora ngopi. Jadi, bapakku nambahi, kene ngopi bareng-bareng karo aku. Ibuku ngomong ini, lalu apa sih ngopi bareng-bareng? Dewe-dewe lho, wis ya cak, romantisnya kandas. Romantisnya mau tekan tembok. Tapi ya dewe kalah karo bocah sama saiki. Bocah sama saiki gue ya romantis iku gawe emot love. Terus gawe voice call, voice note, video call. Iku tapi dramatisnya subhanallah. Dramatisnya ngalang-alang. Contohnya wae. Ditinggal semenit ae wis koyo aku kehilangan masa depan. Kayak ditinggal semenit wis hilang masa depan nih. Dan nih ya wong sing ditinggal mantane isih duwe masa depan. Tapi wong Jawa iku nek chattingan iku walus tenan. Sebenarnya kayak ngajak ketemu. Ayo, mbene nek ora sibuk, kapan-kapan ketemu. Nggih kapan-kapan. Lah kapan-kapan yo karo kapan. Mbuh meneh ning maneh. Mbok gak duwe rencana. Kata kapan-kapan iku ya gawe hubungan asmara iku kandas cacat permanen. Ngomong-ngomong soal iku,
Ngomong-ngomong soal asmara, aku iku tau pacaran karo arek sing perfeksionis. Nek foto iku kudu 30 jepretan. Bayangno, 30 jepretan. Sijine iku kurang kurus, kegemukan, come on. Sijine jerawate metu, sijine keliling pen, sijine latare ora estetik. Aku mbatik, aku kurang karo batikku dhewe ngene. Iki foto, apa foto shoot produk katalog IKEA. Saiki ada pindah topik ning mangan. Wong Jawa iku nek mangan iku kompak rek. Contone wae sego kucing. Kabeh lah harus ya sego kucing iku porsine cuwili, tapi wong Jawa iku seneng nek mangan sego kucing jarine diarani porsi diet. Iku porsi diet ta diet? Wong Jawa iku seneng mangan porsi cilik jare diarani menu sehat tapi bahagia. Menu titik tapi bahagia. Walah. Aku iku tahu ngejak koncoku wong kota mangan sego pecel. Koncoku ngomong ngene. Iki ku level piro tuh kok pedes iki sambeli. Aku ngomong loh. Iki ku gak ana level-levelan. Iki ku bumbu racikan ibu soleh dhewe. Gak ana manajemen level. Dhewe ku ya kadang kudu gawe wong nyesel iku mangan sambel saiki ae wis iku mangkok contone koncoku. Koncoku wis dromos kabeh soal kepedesan mangan bumbu pecel ibu soleh. Beda tapi maneh. Ning sunyume wong Jawa. Wong Jawa iku apa-apa iku digawe guyu rek. Contone kaya gak paham guyu. Apa-apa guyu. Contone wae aku kaya rapat karo bosku. Bosku ngomong ngene. Kita harus mengembangkan infrastruktur yang ada di daerah-daerah tersebut untuk mengembangkan berbagai macam industri. Misalnya kayak ngono ya. Misalnya iku. Aku iku ora paham. Mau ngomongin. Nggih. Padahal batinku iku. Aku gak paham blas. Pokok bajiku metu tanggal 5. Tapi iku sing garai uripe wong Jawa iku tentrem. Ayem. Soalnya apa-apa iku digawe guyu. Contone wae gak ngerti guyu. Terus stres guyu. Amane susah guyu. Apa-apa iku guyu rek. Dadine wong Jawa iku mesti gampang guyu. Ora iku aja digawe sepanen. Kawen guyu wae. Pun matur nuwun muga-muga stand up comedy niki saged damel panjenengan sedaya niku guyu kabeh rek. Mugi tansah diparingi sehat. Terus rezekine lancar. Sampun saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.